tepat. Iki pie, iki pie, iki pie. Cucak rowo panjang ikinye. Ku coba, coba mencari yang lain. Bang Peri, Bang Prati. Wong tuwo rapi perawan, perawane ngawati batlo manduke Bos Peri manduke carowo di caro. Bang Dede, et sebang apa dikit lah. Bang Muhammad, Bang Jamal, et deh, ayak Jamal. Bapak Herman, silakan Pak Herman. Tepuk tangan Pak Herman. Ku coba, coba melempar manggis. Manggis ku andaku dapat kipie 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 wong tuwo rapi perawan perawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke manuke Jarowo gawa buntute buntute sing akeh wulune yen digoyang ser ser aduh enake aye Bos Kakel, Pak Ji Dayat. Iki piye, iki piye, iki piye. Pak Herman. Wong tuwo rapi perawan. Perawane yen bengi jalo wae. Ora wedi karo manuke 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 dijarowo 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 gawa buntute buntute sing akeh wulune yen digoyang ser ser aduh goyang ser ser ono oh.